Satrian kelapa, Pak. Cukipin. Ini kan bingi moto-moto anu. Wartawan. Mboten. Nggih, dilebetaken YouTube mawon. Kayane ngertos pasaran harga niku. Wingi nggih teng turu nggih. Nggih. Cukipin ten seniki sih. 3000. 3000. Ingkang superan pinten? 3000. Regine saya mriki napa rong pituru regine. Kami mawon. Kami mawon nih. Ini di store bundi sih? Semarang. Oh Semarang. Nek kelapa lamas ini kata sih mudah nih. Mana betul? Pensil. Ini bundi film. Itu roh. Racen. Racen. Lu jalan gini Pak Agus. Loh. Loh anu pasar kelopong etan. Petan kalen. Nggih. Lah niki juragan besar e sinten? Ini Kadiso. Oh niko teletan Gangsal Griya ngetan. Paham napa? Nggih, anu kenal. Niko maune teng Josari. Teng Kerep bareng. Nggih, teng Kerep. Selipan. Nggih, terus pindah teng Bitoro. Gangsal tiang Bitoro. Nggih. Terus damel selipan piyambak. Asmane Bu Asmane Bu sinten? Sinten? Ibu asmane Bu sinten? Atina. Oh. Teng Kemiri kali pitu napa pundi meneh? Kutarjo mboten. Matur nuwun Bu nggih informasinipun. Kita muter dulu. Mas wartawan iki tuku degan. Degan. Nah. Guys, ini niku napa? Degan napa niku? Pinten niku? Degan. Mboten. Si Sadri pinten sih? Ya ana nang dibayar. Degan saged dikantheti atus niku. Baru tuman lagi bayar. Nyanyi mulen cisan duitnya. Tuki pinten degane? Niki 6000 loro. 6000 kali. Murah temen. Ya murah. 10000 iki Mas nggih. Teng bakul degan iku ngantos 8000an, 10000. Wah. Sare padu. Begitu teman-teman, sepertinya harganya hampir sama dengan Pituro. Ya, semoga informasi ini bermanfaat. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasar Kelapa Kemiri.